Pak, wong ki nek saguh, nek iya iya iya, nek ora ya ora. Ngono lho. Contone bengi ki Pak Eko maso to pilek kena flu. Awakmu to Mario ban saka rumah sakit, tas metu. Aku yo greges-greges. Podho-podho Pak, tuntutan. Tapi nyatane karena tuntutan kewajiban, ya, tuntutan profesi, awake dhewe iso menghibur warga masyarakat sing ana ing desa kene iki. Tanggul Kundung. Tanggul Kundung. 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 Jane lek dipikir-pikir lara ki ndek eneng, Mas. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa ngene mutah-mutah bingung kok. Lara ki mung kari lek ngrasakne. Lek krasa mutah aja dirasakne, kuwi lek malah biasa. Jajal lo. Jajal piye wong ngewasi wong sito endek ngene dadi 10 bingung kok. Sampean ki enek-eneke ora roh sampean nyatane lara ditambake wong nek luwe mangan ngantuk turu lara ditambake. Kuwi wis dadi sandangane menungso, ngono lho. Malah eneng tambahan. Okay. Sampean iso mbedakke coba karo gudho. Lah, iki lho. Iki ilmu kasepuhan, Dir. Endi? Iki lho, lek coba, nggih, diapani. Kuwi lara rezeki angel, kuwi cobane Gusti. Pacobane urip. Pacobane urip padane awake dhewe lara kowe sakit ngono kuwi ya. Nggih. Kuwi cobane Gusti. Ning lek kena godho. Umpamane sampean seneng judi, kuwi ya termasuk godhone urip. Seneng inum kuwi ya godhone urip. Lek kowe wong lanang normal roh wong wedok sakjane bojomu ayu, kuwi ya godho. Malah luweh abot panggodho timbang pacoban. Lah kok godho rencana ki angel tambanane, tapi nek pacoban lara utawa apa wae ditambani isih kenek. Aku mung sitok aku. Piye? Ning rumah sakit iki bingung sitok. Apa? Ora iso ngendhaki purel. Metu angel. Ya mulane kowe ngono kuwi diganjar karo sing kuwasa, kowe dikeki lara ya mongko awakmu senengane dolanan purel kuwi. Saiki Mas Yudha wis iso ngandhake angel godho timbang coba. Tuladane pripun Mas Yudha? Ayo ngono. Paling tidak nek coba pacoban awake dhewe nampa panandang lelara. Sok kala mangsane ditambake petuk tambane iso waras, iso mari, iso sehat. Tapi nek godho niku pun dadi watake menungso, watak wantune menungso. Sok kala mangsane ciri wanci lelewa ginowo mati. Nek ora tekan pupute nyawa ora bakal mari. Kuwi lho. Kowe iki mulane aja gampang kena godho. Sing kenek sopong genah kuno lho. Lah awakmu ngomone purel iki mau jajale. Ora neng ngono bos, basan kula selidiki. Jebul kula niku kurang kebak rasa syukur. Wah, gila. Kowe kurang hiburan wewi, terlalu ngendeng, mikirmu kebanteren, akhirnya ya lara. Mikir wong los kaya aku niki lho. Nyapa? Bebas wis ra mungkin lara. Wong iki anggere sugih guyu. Sugih guyu, los wis gak mungkin lara. Ora lara wong gendeng akhire. Lha kowe los guyang guyu cengenges-cengenges dalan dadi wong stres, goblok piye kowe iki? Lah ya bener ta weruh wong edan lara. Kowe tau tumon wong edan terus ngombe Mixagrip suntik. Lho enek. Sopo? Lho la iki. Bareng edane aku lho model. Ora saiki awakmu kurang bersyukur mau piye jajal? Lek kula sridiki ternyata kula niki kurang bersyukur. Lho iya, Bas. Pripun? Lek tenan kuwi lho, wong ki nuwun 1000, dikeki rezeki pira iku kudune awake dhewe ki matur nuwun. Matur nuwune ora mung awake dhewe, ya Allah matur nuwun jenengan sampun paringi kula rezeki kang barokah. Mboten ngoten mawon. Jebule ya kudune awake dhewe gelem sedekah. Lah lek awake dhewe ora gelem sedekah, akhire dijukuk peksa karo Gusti Allah. Ya kaya ngene iki. Pripun? Awit dawuhe para pinter, dawuhe para winasis. 2,5% asil kayane awake dhewe iki hake para fakir miskin lan anak-anak yatim sing wajib disedekahke. Mulane kowe nek nyambut gawe paling tidak bar tanggapan 2,5% asilmu kekno fakir miskin karo yatim piatu. Jane ora 2,5% Pak, aku los aku iki malan. 100% los. Goblok mulu terus arek mangan opo? Wong kabeh mbok kekno fakir miskin iki lho. Lah kuwi sing miskin ki ya bojoku kok, dadi los tak kekne ngono ae. Amin. Nah. Good. Ora kadang kala wong iki lek 100% dinggih wong wedok nggih wong omah. Awake dhewe yo ndak iso berkutik. Ora iso berkutik. Bener, Pak. Berarti lek sampean 100 mbok kei bojone sampean, sampean berarti termasuk lanangan bosok. Lho kok bosok piye kowe modelmu? Mbok bosok-bosokne Pak Eko, mbok bosok-bosokne lho rumangsamu Pak Eko iki mamel. Eh?
Mamel. Orang ini kalau dikaini kafe terus awake dhewe dana kenakalan gak duwe no pak. Lo iki melane kowe diganjar loro karo Gusti Allah. Sik, umpamane dana kenakalan piye? Umpamane kowe padane bengi iki gajimu 500. Umpamaku sewengi gaji 500, paling tidak aku sebagai suami siaga, suami sing bertanggung jawab karo keluarga. 500 ya ampun iki lho Dik, kayaku tak kekno kowe kabeh. Piyuk, wong wedok bunga hatine, wong wedok marem penggaliye. Marem wong wedok boso utekmu. Sik, iki tak urus tenan iki. Se umpamane sing oleh gaji 500 sawakmu. Umpamane awakmu. 500 bojone Mas Yudha, etok-etoke. Aku umpamane. Aku teko. Macak ae no. Piye carane macak? Se papa kan harus sing wedok. Mas Yudha. Aku sing wedok umpamane aku dadi bojomu. Bojone Mas Percil sapa jenenge? Sinten? Derno. Kuwi kok kaya ngono ki, Ga. Bojone Percil lah. Sumini. Sumini diang kolmu. Ayo, sapa jenenge asline ya Sumini. Jemitun. Jajal mana ketemu Dek? Mau aku bojone kaya ngono gawu. Lah nyapa to wong kan pertuk suami ini kan kudu bergairah to wong wedok piyamprae bojone iki apa ki ora nang jaba iso tanek nang jero omah. Apa nek bojo kaya gerdu rupane ora. Biasa ae no lho bojo iki. Srek sareh. Heeh. Ah. Jane kerminen apa piye to kowe iki jane? Biasa ae lho Pak. Bar ngombe jamu sari rapet. Kerapeten ngono. Ora omong. Mlaku cedhak. Aku teko nggo dhuwit 500. Macake aja seneng. Pripun Mas? Carane ndelikne macak. Nyangkrik, Mas. Nyambut gawe ate kaya ngene. Wis kondur ta, Mas? Wis. Lah selin ndi lho oleh kok nyambut gawe. Iki lho, ana 200 iki lho. Kok mung 200 to, Mas? Wong biasane nek nderekne Pak Eko iki 500 lho. Budal lho dhewe kono lho ora dipanjeri lho. Lah sing 300 nang ndi? Ganceng ya sapa? Alasan. Ki bojo wis meneng ya, Mas? Meneng bos 300 kena dikek mbulu sapi tunggara. Nah, iki. Oh, ngono. Niki nek ngepasi sing wedok manut. Umpama ngepasi sing wedok rodok kereng. Mamane sing wedok iki kan pas ramah, sing wedok pas kereng jajal mlayune. Mlaku ya karo rodok sedih, Bos. Nyapa mlakune ngahingi. Asile ndi? Iki lho 200. Pira? 200. Turuan jaba kowe aja mulih rene kowe badok keboto kene lho. Lah, carane lak duwe bojo ngene iki. Langsung tungkak ndase jerok. Sing ditungkak sapa? Bojone. Langsung bojone ndo sret. Langsung diantem kon dhuwur sret. Bojone mendek sret. Bojone dadi apa to kowe iki? Aku wong bojone pendekar kok. Tak saut sikil ngisor. Ngisor, bojone mumbul, sret. Tanteni, gak medun. Lho. Kowe jane ning ndi koclok? Nang dhuwur, Cek. Gandulan, antem boto. Tak tangkis payung, sret. Kowe sapa? Ngilih Gatotkaca. Cah menangan kok padakne cah kalahan. Tantem pasir. Aku gawe mantel, jret. Mantele sapa? Superman. Komplit nang kono. Tanteni, gak mudun. Bah, mudune kapan lho? Tanteni terus. Terus. Aku pindah rono. Nyapa pindah rasa pindah. Iki lho. Kuwi tulodo-tulodo sing ora fair karo wong omah. Ora becik. Luwe becik. Ora patut ditiru. Aja ditiru, lak ditiru dadine diinpus lho, aja ditiru. Tenan aku wis. Jaluk ngono. Mulane ning nggone alam donya ki Gusti wis maringi sehat, wis maringi keselamatan lan wis maringi apa wae ki wajib disyukuri. Disyukuri, genah wis. Iki Bapak Suyoto sebagai kepala desane. Sing digawe kene. Lho, Duk. Lho, iki sing ndi ta iki? Iki Pak Kades lek mbiyen lek kagungan kersa ning kono, Dik. Macake ning kene. Oh, lah sak menika. Saat menikah yo sing asli kagungan kerso warga masyarakat Tanggul Kundung disesepui dening bersih desa disesepui dening Bapak Suyoto selaku kepala desa. Iya no sampun ngruwat sonten ketingale sampun roh sak jerone winarah ae dhewe. Pinter berarti awakmu. Pinter apa diomongi panitia lho goblok. Lah nek wong nek ora pinter mbaya rasah keminter. Lah nyapa? Sak niki nuwun sewu tak bedheki sithike kowe mesti gak iso. Pak Eko tak bedheki yo mesti gak iso. Lah kok iso, Pak? Kewan sak donya ki sing gedhe dhewe apa? Gajah genya. Alah keminter. Keminter bae kok sesuai. Gajah. Kewan sak donya sing gedhe dhewe apa, Cil?
Gajah meteng. Salah, salah metenge karo pakmu. Aku ora yo bedhek, tapi salah. Apa Pak Eko? Hewan ning donya sing paling gedhe dhewe sak donya. Jerapah. Salah. Sopo, Pak? Katok. Katok. Kewan ning donya kabeh gedhe dhewe. Sampeyan apa ta sing gedhekne? Kewan kabeh sak donya gedhe dhewe, Dik. Apa tau mbok sudati mbok sebel gedhe dhewe ngono. Maksudnya iki sing gedhe dhewe iki sing gedhe. Sing ngomong sapa? Ya ampun cah goblok kowe iki. Lah kewan sing paling dhuwur dhewe apa? Kewan sing paling dhuwur dhewe ya enek to. Apa? Jerapah. Jerapah kurang dhuwur. Unta. Unta diengkulmu kowe. Unta menek tower. Tower renyikmu kowe apa kowe? Lah kewan apa sing dhuwur dhewe? Tinggi. Dhuwur kowe.